Eh bro, aku untuk dulan rene ora bro. Mah nopol, cah rene mah. Ambil rokok paling. Udahlah rumah rene apa-apa. Pengen ngeleh piye iki. Ning rumah kalau ana debok apa jalan gendeng ana nak doyan. Mosok karo boleh ngono bro, bro prap kelingan pian. Kowe iki lho biyen nak gendongi antemi. Saiki kaya ngono entuk pura aku dolan yo ngene. Piye ya? Jane aku ora seneng kowe rene-rene. Neneng wis karmu lah. Nek ra entuk nang gonmu yo metu-metune yo sing ngasilke dhuwit to. Kontrang-kontrung ning omah, ra digayang. Nganti yo penake yo. Piye? Aman opo piye? Kena entuk dhuwit, kena gek tuku rokok. Matok kuwi. Aman ning pojok yo. Aku tak sisan artu kaos-kaos wis entek. Yo, gedhe yo.